Mbak Ayu badhe tindak pundi kating ngaren tindak wae ora numpatake Kondang
Mas. Cekok serakin.
sanggo sanggomu. Ya mas. Gitu ya. Lumpun mau kok. Ampun, waduh. Blayo. Wah, la piye lah nek ora diamplop kula nggih rada pripun mengewan. Tak kira mau nembe. Biasane kula suka biasane kula sukake penyanyine kok gandeng penyanyine dereng tepung kula sukake MC-ne. Wah, lha tepangan rumiyen no tepangan rumiyen. Kula milih-milih. Asmanipun sinten, Mbak? Oh, Fitri. Oke. Okay. Sesok nek nyawer berarti nyang penyanyine nggih. Nggih. Sumiyem, iki Sumiyem. Mau ngejalaran perpisahan dipaksa. Hengki diaturke monggo. Ayo Mbak E, sing di dengah-dengah. Mas Warno, au au au. Ugi spesial untuk Presiden RMCI Republik MC Indonesia, Mas Yogi Boyo. Au au. Iyalah iyalah kita kentil kentil.